Wawasan cerkak kanthi irah-irah kelas ora bisa meneng. Anggitaning Putri Eka Febriana. Esuk iku kelas 11 IPS rame ora karuan. Ana sing guyu ngakak nganti kursine obah, ana sing tetep koyah bal-balan, lan ana sing dolanan tutuk-tutuk nganggo botol tilas es teh. Nalika bel muni, swara rame mau ora langsung meneng. Lawang kelas kebuka. Pak Sugeng mlebu karo nggawa buku tipis lan pulpen abang. Dheweke mandeg sedhela. Nyawang murid-murid ora lungguh tertib. Bibire mesem tipis nanging suarane rada seru. Waduh, pengendikane. Kelas iki kok kaya pasar wengi. Suarane campur-campur kaya wong padha tawar-menawar. Murid padha guyu, ana sing nyumputi praupan, ana sing isih gojekan karo kanca ing secedheke. Pak Sugeng wiwit maringi piwulang bab basa krama. Nanging durung 2 menit, Joko ngacem tangan karo praupan serius kaya wong arep rembug pati. "Pak," pitakone, "yen kacang polong niku tembung Jawane napa? Napa kacang sing padha mlaku-mlaku?" Kabeh murid langsung ger ngguyu. Sari nganti nutup lambene nganggo buku amarga ora kuat ngepet guyu. "Hahaha, Joko, kacang mlaku-mlaku? Mbok menawa yen nganggo sandal iso dadi kacang mlaku-mlaku tenanan," celutuke Sari. Budi banjur ngadeg, tangane dicekel nang dagu kaya wong mikir temenan. "Pak, yen kramane ketawa ngakak niku napa? Napa ngguyu nganti glundung?" Swara ngguyu tambah rame. Rina saka mburi banjur nyeletuk maneh. "Ngapunten, Pak, yen kramane ngantuk abot. Niku napa? Napa turu sak jagat?" Pak Sugeng mandeg nerangne, banjur ngeles dodo karo mesem. "Lho, piye iki? Aku ngajar tenanan, murid-muridku malah pinter gawe guyonan." Amarga suasanane tambah ora keneng ditata, Pak Sugeng nyelehke buku ing meja. "Ngene wae," ujare alus. "Yen kowe padha seneng guyon, ayo guyon sing ana paedahe. Saiki saben wong gawe ukara basa Jawa sing lucu, nanging tetep bener." Murid-murid padha semangat. Joko maju dhisik lan maca ukarane. "Pak, kula badhe tindak kantin punika amargi weteng kula protes." Sanes protes geger, nanging protes keluhan. Kabeh murid padha ngguyu banter. Sari banjur maju, gaya kaya wong arep pentas. "Pak, nyuwun ngapunten, pulpen kula ketinggalan." Sanes mlaku dhewe, nanging kancane kula nampani lan ora balekke. Pak Sugeng nganti keplok tangan. "Nah, iki sing tak kepingini. Kowe tetep guyon, nanging sing sinau. Iki jenenge kelas rame, nanging ana manfaate." Murid-murid padha lega lan bungah. Dina kuwi padha mangerteni yen sekolah ora mung papan kanggo serius, nanging uga bisa kanggo ngguyu bareng. Guyonan sing becik bisa nggawe pelajaran luwih urip lan hubungan antarane guru lan murid luwih raket.